Maka nggih ngurmati Mas Gareng dan Mbak Eka uget-uget. Dados. Biasa jan serasi ya. Yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malah. Wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to, Mas? Paham pripun? Oh, kula ki malahke biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok wah iki mbak iki mbak iki mbak iki. Bareng kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang wates. Sing ngomong ning Madiun sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kondang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyok kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Oh, lah nek kowe ya, aku ngene iki ndandake seragam. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah kowe iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok. Ka. Lek jenenge sandangan penganggu. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng, bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden, Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Ngeten niki. Ha kaya awakmu. Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah Sapa jenenge Munaji? Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Ka? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah kene kaya trema sapa sing ora lara atine. Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan nuwun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep buang batang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking batang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku batange. Aku mboten kok wau penonton ingkang mriku wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Cahyo? Jenengan minggah sarimbit cobi mang gandengan piye kalih. Nggih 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 nuwun sewu mlapahipun kula mriku mriku mriku. Alhamdulillah Nduk manut Mas Cahyo Nduk ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih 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 nggih. Alhamdulillah 1 2 3. Ya ampun sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Piye? Mas Cahyo. Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala? Paling mboten gandhes luwes. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun. Menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa nderek sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong atase nganu wates jenangan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene. Kandhane mula kena diomongne Mas nggih. Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi mau. Ning kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenonan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan. Ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi? Nggih enten to wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi? Bumi ki tegas tegese bungaing manah tansah migunani. Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa melih? Sedekah lemah. Lemah kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. Artine kok iso? Lho kok kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir teras. Nggih. Nggone Pak Agus. Lho Pak Agus kok isi munggane dadi utekku ki isine ki gur pasir teras kok ya. Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine? Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. Hebat kok. Dadi haji-haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi? Budal tobat mulih kumat. Oh enek artine ya. Nek Haji Wahyu kae? Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumarbagyo Gareng Semarang. Kuwi anu Wahyu ya. Ora tapi Wahyu nggonku kae mergo sawahe payu terus nggo munggah gaji. Dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Tegese haji sawahe wis payu. Payu. Enek-enek apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah mutmainah. Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat. Mbiyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget. Barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng ya kuwi Hajah Mutmainah. Tegesipun napa Mas? Biyen nalika urung hajah iku lina ngemuti barang sing ra genah dadi mlayu. Ngemut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya, Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Mula kok ya kados sedulur jenangan tenggene Wates niki nuwun sewu Mas Cahya. Kebak ing kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan gelar kelir kanthi dalang Ki Cahya Kuntadi. Alhamdulillah ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna per wuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho, Mas. Lah iya. Nggih, nggon kula wis ditarik 5.000 gemreneng lho. Lah nggonku meneh. Apa? Malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisane ora enek sing dodol. Lah terus? Ya wis sepi ngono sing ndelok hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. Lho ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Keluarga ageng Wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenangan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Rejeki ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Wah, ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah, tambah berkahe ngono. Pamane sing duwe utang, muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utange ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang. Lah nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyar utang lak ya ngono to. Saling mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenangan Wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to. Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng Kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Eka. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki. Apa-apa apik iki? Brobosan. Kok yo kulino awakmu lho arep urip ning alam donya kok yo nyedane kancane kaya. Eh paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Najan jenengku Kabul kula ke asli Pacitan. Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Tahunan Baru. Lho, iki nuwun sewu Pak Yoyo. Niki sing teng YouTube. Lho lho. Sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki. Iki apa? Garangan Pacitan. Garangan gerawut nggonmu iku. Kok iso kaya ya jare Pak Yoyok kan nek gendeng Surakarta Surakartan, nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan luwak. Kok ya sik iki mau Mas Gareng mau alamate desane pundi? Lho lho lho, lek kula nggih tetep Pacitan. Pacitan kecamatan Tegalombo, desa Tahunan Baru. Mbok menawi Mas Cahya Kuntadi jangkepipun? Kula Karanganyar, Kecamatan Jaten, Desa Jaten, Sawahan kampungipun. Sami kali Mbak Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika ya ditepangke. Nah. Luar biasa Pak Dalang kondang ya dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan. Pacitan Tegalombo Tahunan Baru. Mas Cahyo Karanganyar Jaten, dalang kondang dosen isi Surakarta tambah lemisuwur moncer asmane. Luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Eka saka Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baleharjo. Lah dusunipun Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baleharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Ingkang sami dahar punika. Dusune. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane Baleharjo. Dusune Jumbleng dadi. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen, Sukodono, Baleharjo. Dukuhe Jumbleng, coba. Apa nak? Dukuhe kuwi mau lho aku rung krungu lho. Dukuhe apa? Bisi ana lho. Jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. Lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujeng nek kene ya padha berarti. Iya ya padha to. Wong aku nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk obat karo Pak Munadi. Kayak obat apa? Alah tak obat abit nih. Walah. Gila nih iki kok iso. Niki kathah sanget pamundhut Mbak Eka Mas Gareng. Nggih Pak Yoyo. Siap, siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang lho niku. Iku wis jelas. Lho diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Kerajaan Wates berkah barokah. Amin nggih. Pak Dalang nyuwun gending campur sari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel Talun. Talun Wates Kerajaan Kidul dhewe matur nuwun nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut, saya minta gending tambal ban. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo, kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat. Saking kula Misni apa iki Glebot Kerajaan Kemiri jenangan. Ayo Kemiri wingi wis wayangan. Nggih, salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing mbau reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu lagune Sesideman. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul, Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop pem ngingking. Nggih. Alhamdulillah. Mau kula dipun titipi kalih anu panitia. Pak panitia asmane Pak Jenggot. Nggih, wonten dulur kalih Pak Agus. Agus. Nggih, kalih dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Pak kepala sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih menika anu monggo biyung dipun waos. Pripun? Wonten titipan layang. Lah nggih mbok nganu menawa enten pamundutan lagon napa pripun. Lah nggih. Lho iki tenanan to iki? Nggih, saestu niku. Estu Pak Cahyo pripun? Dipun waos setunggal-setunggal mboten menapa. Nggih. Bah iki sik lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene kean kok. Niku napa-napa Mas niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos setunggal baka setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabane tok mawon sampun. Niku nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, satu. Bojo loro melih. Ya, dua. Bojo loro meneh. Telu. Iki piye to iki maksude iki? Mboten ngertos. Bojo loro, bojo loro. Nggih, papat. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. Limo. Yo apa iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning. Lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Eka. Iki ra mung loro malian. Gandeng iki layange 10 berarti malih bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diaturke sisan. Kula nggih, kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo monggo. Nggih nggih, ya Allah, aku iki wis kabeh dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sakmene mbiyane iki. Ning niki rada dangu ni ndamel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur wates jenangan. Sepindah nyuwun gendheng ingkang jumbuh kalih kawontenan, ingkang jumbuh kalih kahanan, ingkang jumbuh kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika podang kuning, angka kalih menika bojo loro. Pengah melu to kuwi. Kok enek to sik to delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gendheng ingkang nyemek-nyemek langgam bojo loro. Sik to Mas. Ngopo to to iki yo jalukane masyarakat kok. Mosok langgam bojo loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendhing sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang bojo loro. Sik to bojo loro kabeh to Mas. Kula nggumun lho Mas. Nggih. Tasih wonten dawuh. Tasih napa telas? Nggih, tasih. Lah niki enten beda iki Mas, beda. Beda iki. Niku assalamualaikum, kula nyuwun gendhing pelok 6, kalih pelok barang kalih slendro manyura. Beda iki nek iki beda, mau pek barang. Niki lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas aku. Wis nyapa to kok kabeh bojo loro iki yo. Ingkang angka 5 Mas Cahya. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahya. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer. Kok remasaku kok ya kabeh samenten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal mboko setunggal. Nggih. Kawontenane nggih mekaten, Biyung. Kula namung ngaturke dhumateng panjenengan. Nggih, nggih. Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin podang kuning rumiyin. Nggih, podang kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya, wong loro sik. Ning kowe aja anu. Apa? Aja body shaming neh karo aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye ngono. Ya aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, kaya kahanan Madangkara bengi iki. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahya. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat terus oh piye coklat? Dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nggih. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Lah nek mbak-mbak pesinden ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo warnane dongker. Warnane dongker. Wongke kudu dong ora kena nyengker. Nyengker ya, Pak? Nyengkerke tugune ndelikne. Ngono lho. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah, aku ijo nom. Ijo nom. Tegese kowe iki pakanan wedhus domba. Berarti sing mangan kowe, Nyuk. Ya ora to, lah iki kan ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti. Kowe, oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku? Apa? Tarah duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Ka, sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gor iki lho. Ya, kon njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenangan Mbak Eka. Lurah-lurah sak kecamatan jenangan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenangan. Luar biasa. Monggo dipun aturaken. Podang kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temung paksi Kula ngomongne kaya nyangking tremos kula dosa. Ngopo? Jebul kaya tremos swarane mening, Mas. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok kuwi. Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi isine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja dak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak siya marang sliramu, Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betahne. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe Kang Mas. Panjenengan ya wis iso dadi suling Kang Masku. Panjenengan ya wis dadi Kang Masku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe Pakde. Panjenengan ya iso dadi Pakdeku. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to, aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu ora apa-apa. Ngopo to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino aku nek kono ngruntuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe kancane kadung dibombong penak-penak joke nang nggon ingon-ingon. Iso menghibur atiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Iya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Bu Kesi iki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Nduk. Padane awake dhewe ngono ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kuli ngomong-ngomong. Lali sandangane menungso kok. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi yo kirek ngono apa piye kowe? Lah kirek gelem lali kok. Nek samene aja kirek deh. Apa? Asu. Oh, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus manis. Bunga yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doprok kendheken kok lek ngendhok piye? Aja aja ndoprok. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok pisan. Wis digigit latu-latu iki Bang. Alus ya. Alus manis nang make. Lho, iki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono. Lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adedekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Ora ora. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh iya ya wis manut. Wasuwenggon kula lana. Nonano. Kowe iki nyapa? Kowe iso bawa. Coba bawa ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Lah ya aku madakne, nadane karo swarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jahana. Lah ya iki cengkok sapa kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho kok jenang ate ngono mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikra. Lagi ibu. Bunga atiku. Ana nyanding bisa dadi tombo. iki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen jogete iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres-leres Mas Cahyo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu nang kene. Mulai bar nembang langsung ae mulih nang Jumbleng. Dadi iki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Masa aku dadi sinden telek kok iso. Ora, Eka. Tapi nyapa? Kowe ndodoko. Tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Nggih, napa? Bapak Kapolsek. Iya, iya. Bapak dan Ramil, Bapak Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae. Ora wani karo telek. Lha kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lha kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek. Aduh toh. Aduh toh. Ayo, iya ora? Upamane iki telek, tapi dak nek oh iya iya iya. Ning aku duwe. Apa? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu telek garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Apa? Telek dipoto. Mbok delok ngene. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Lah tretong to, Mas. Telek pitik? Alah ya ya telek ya lencung. Telek wedhus? Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-nggonku 6 arep tangge korban blas. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daharan ngono, Mas. Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Seneng. Ya ya emoh. Alah telek. Digoreng? Ya arep. Lah telek iki. Wah. Barang telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kowe mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram, haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo yo gelem. Lah, lah. Lah, ora percaya? Ayo. Reng. Dalem-dalem Mas. Sampean ayam goreng doyan. Ah nggih, niku remenan kula tane ayam goreng. Lek ayam entah? Empun. Gombal lek digoreng. Walah, seneng. Lah lah. Panganane telek karo gombal rek. Ora gur telek tok. Gombal barang ya dimplok. Iki dagelan kondang lho saka Pacitan lho kowe. Ora ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong setelah pangananku ya gur kuwi kok ya. Ha iya, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dhek. Lah iki wau pun kula ngomong kan tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka kotoran hewan, saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Iso ngidek Pak Agus iso ngundang telek karo gombal. Ya, nggih, nggih. Monggo diaturaken podang kuninge Pak Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Berarti lak yo kono rombongane to. Penting aku nggawa gombal engko tak kudungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yo. Esuk awane omah wis ora krasan. Ini nak, ini nak. Anggolek sing tak sayang. Iya, iya. Obang-obang midarang nggonku goleki ora krasa esuk awan ganti. Oh. Ana Jogetane jan luar biasa Mbak Eka. Nggih, biasa luar. Iya. Niki sik tak selani dhisik. Bar iki sampean persiapan ngendang iki lagune gelo. Oh, mboten. Kula kinten bojo loro. Apa? Mboten. Mboten. Mboten, gelo. Nggih. Aku kudu nang bojo loro ae kok. Aku ya iya kok ya. Nggih. Ning gelo kok Mas. Iya. Nggih. Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih. Alhamdulillah. Coba Nduk, nong karo ayo bir berdua bir. Ayo, kaya apa. Nggih, pamundhut diaturake bar iki Mbak Eka meneh. Nggih. Oh, lha awake dhewe spesial ya, Nduk ya. Apa? Aku pamer bojo, awakmu bojo loro. Ulah tenane. Piye ta? Oh, kuwi siji yang duwe urung ngono lho. Oh iya ya. Kok wis aku guru bojone loro. Ayo omongno to keluarga ageng kene mbok menawa golek mantu sing iso menek kambil. Lah golek mantu. Aku lho. Awakmu kaya tremos ki iso menek kambil. Lah kambil jeglok tak tumpaki iso. Ya malah kaya lah kan menek kambil ya Pak ya. Ngene bolong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Pak Kasidi iki. Aku apal siji karo Pak De kae. Sapa? Dilamin kae. Apal aku. Ukur jeplak ae ora. Iki lho ora enek loro iki lho. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Yeuh, Kak, ngene iki. Kawibawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Birgita, Mbak Birgita. Heeh, terus? Lah enek Mbak Winong, Mbak Winong. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abyung. Weh, tremos, tremos, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Rodok mendukung aku. Apa? Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono, ning tengah. Aku ndengi krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dengi krungu. Ngawur, asline cepuk blewah. Ngomong ngono. Kowe nang tengah coba diapet Mbak Birgita karo Mbak Winong. Coba coba Mbak Birgita nyuwun anu nuwun sewu Mbak Birgita. Ya, diapet, diapet. Oh, diapet. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Winong cantik. Apa ora seneng nek dingonoke? Ya seneng, ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu kumatae dengkule. Kok ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumahsaku rada ndredeg-ndredeg. Lho aku kancane Kang Lamin kae dadi iso aku gur nyawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumahsaku nek muni maktus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Gue kagak ngerti nah, omongan kapok lu. We. Iki saka Jakarta iki. Soalnya gue tuh anak Jaksel. Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Basa Jawane lek kidul. Layak tadi diego-egoan ada tibo. Tibo itu apa? Ah, tibo itu artinya glundung. Bayo, glundung. Saya perlu tahu harus ngendi to Jaksel nek bayo iki ngendi? Kan Jakarta Kidul. Wis nek bayo. Oh, mulanya tadi kan ya tiba diego-egoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya? Teh ya, teh gendul. Ucapan untuk warga masyarakat Wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuwata Pak, tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang to? Nggih, Pak. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gematos. Nggih. Nggih, ndre dedonga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun, nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Kerto tentrem tur kerto raharja. Tumak winah. Terus Hono Caraka Data Sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Winong. Winong. Iya. Kalau saya anu, Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya, cekak iya. Ya, supaya ndang-ndang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenangan. Saya butuh didoain. Nah, monggo. Doane apa? Doain, nah, saya kan kemarin anu toh Pak, habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sendang-ndang itu ngono lho Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Iki jomblo iki gareng. Ah, mosok ngono pean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing mening. Siapa contohe? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. Kowe iki aja mandang ngono, gorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Ndak, tapi anu iki koyo apa yo modele? Anu iki lho. Alah kowe kok nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Gampang karo nggorin ki. Bahagia-bahagia. Jan koyo pang oh janan. Ora kita lah bonsai ya Rem ya. Hah? Iya. Menungso mbok padakne bonsai. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Anu aku teko teko pondok anu ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh, tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden iki nyusoni goren. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus Mas, ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Heeh, mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin ki senengane. Lah malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garapi Lambunge goreng. rada sakit lambung, lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban. Ya, nggih. Maka langsung kemawon dados. Yuk, jadul. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan. Duwe sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, kaya apes wetengku krasa Tukang sepatu. kroncongan. Ya tukang tambal ban. Oh, tukang tambal ban. Golek rezeki sing barokah ya Mbak Yu ya. Ya, Kaya awake dhewe. tambal ban kok. Muga-muga pite do mledos kabeh. Dongane muga-muga awake dhewe laris. Kowe nek ora mledos ora entuk gawean. Mak jeber, mak jeber, mak jeber. Ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jeber, mak jeber, mak jeber. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oi. Kok ya ora ning tempat motor sih ya Mbak Yu. Alatku tak balik ayune. Ya ya ya. Kowe iki ceritane dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu. Lah, banmu. Ya tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. Oh, ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mlindhis ya bakal medeni to. Oh, enek. Ban sepur ya medeni. Enggak. Ban bis medeni. Sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong banduson. Aku ndengi petuk yo girap-girap ngono kok. Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan Wates niku kudu ngati-ati. Pripun? Mriki niku daerah yang berbudaya. Paguyuban karawitan menika kathah sanget mung gamelanipun nganti petang set. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. Nggih, Pak Guru. Sampun purna. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Nggih. Mula mujudake dadi tetenger ya, Lek. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga ageng Wates jenengan kene, keluarga sing budaya, ora ninggalke marang seni tradisine. Tetep diuri-uri lestari lan urip ana ing Wates kene. Amin amin ya robbal. Lah men komplit, Mbak, niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi, nggih. Bapak Susilo Budi. Pak Susilo Budi, monggo jenengan paring dawuh Mbak Eka. Pak Susilo menika mboten ngirangi raos kurmat kula dumateng panjenengan katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelok barang maing anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Taksih to Pak Susilo. Monggo ketoprakan Mas. Yo, srepeke pelok barang. Duduk. Pangapunten ndherekaken wilujeng dalu mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih Bapak Susilo. Nggih Pak Susilo. Nggih. Mas Gareng. Wonten dawuh. Dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya rabbal alamin Pak Sus. Mbak Ika nembe panggih sepinggah menika. Nggih pangestunipun Pak Susilo nggih. Menika bedhahipun anu keranten ingkang sigrak sampun nggih kula ngaturaken ingkang alusan. Sing nom-noman wis diaturi terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih, Pak. Nggih, sepuh-sepuh. Mangkaaken Pak Sus, monggo. Nggih, sak kamat-kamat. Tole Udin iki ya, Tole Udin. Jajal kendangan oleh. Nah, Mas Udin menika adalah alumni Insya Allah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan ISI Surakarta. Putra daerah dari Wates. Nggih. Lagi skripsi dengi. Ya ora sambung krung ritak le, ora sambung krung ngadegno. Termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari mahasiswa. Mahasiswa yang dari ISI lho Mas, dulur Wates niku. Leres nggih. Aduh, kula wonten iki wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang nggih. Nggih, leres Pak Sus. Kesi Rahayu. Nggih. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung dobel setunggal pupuh man Mas nggih. Oh, rangkep nggih. Kersane dundum wekdal. Nggih, leres Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Monggo Bapak. Nggih, sugeng laras, Pak Camat, Pak anggota dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngaturaken. Nggih. Sinom pelok barang. Pak Sus sinom pelok barang. Kowe dadi murite iso ngono kuwi. Wah, pelok barang to? Iso. Blas. Sakit. Ora sumbut reng. Oh, bolo niku nggih nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Niki elek-elek biyen aku ya mesti gawe ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortera. Ngaten nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyuwun pangapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih sawetawis badhe ketrake. Sasana wanci katur Bapak nggih. Mustikane ngajagat raya sawung kaling sawung wana sing eling lawan paswata sak solahe Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Gumunku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lah niki lho sak bloketan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk niki. Pinten grup Pak mriki Pak? Mriki sekawan. Lho kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan grup. Mesti saking dalem sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contone muridnya Mas Udin iki. Lho kendangane ya hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Nggih. Mesti to, kaki mesti to, mesti to. Menawa aku ya arep mlebu sanggare Pak Sus, melu sinau ben iso kaya lah. Mak lah. Iya iya, wingi ngono kancane sing remuk. Ngapa ta? Lho kono genah duwe mbok gedol kok. Endi? Nek Blitar dhewe pikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Pak Sus. Apa? Alah alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu. Pak Sus. Sulistiaru roh pra sokso liringing mrepang wani atate lan salate Benik alit mungguing Jogja sare tambah oso dadi wong urip jalan saangsa. Kendil ing ati Suminten Suramenggala Sekedap Mas Gareng. Ije monggo. Iki mau ke senggane ya senggane wong Ponorogo ta suarane. Cobi dipun wambali sepindah malih. Lah niki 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 niki. Mbak Suminten Suramenggala Iki jelas senggaan Ponorogo Suminten. Suminten. Nggih. Teres teres teres. Saya ra kleru ning nganu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Heh, dan. Paksi krasna imbang ngono kang ning Sangat luar biasa, tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, nggih. Mirasa mboten angger sinden saged pelok barang ngeten iki lho Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten ki namung saged derek urun. Bentukipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Wong ngaten. Nggih. Menika donatur saking keluarga kira kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke supados minggah panggung. Nggih. Wah, nggih nyatane ya sembodo temenan. Namung nuruti pikajengipun kadang-kadang ingkang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten monggo salajengipun kalajeng. Nggih. Matur nuwun Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene, sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh bae. Luar negeri termasuk mirsani ya donatur. Lah iya Terus saka saged monitor lumantar streaming. Kuntadi channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Nggih. Ugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagon gugur gunung ugi. Gugur gunung. Nggih. Saged mangke dipun medle sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Mekaten untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin, amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. Kur gugur gunung Mas. Ya. Monggo Bapak Kades Munaji pamundhut panjenengan gugur gunung. Kene, kene. aturaken dumateng paguyuban karawitan ingkang dipun wadahi wonten ing Pakoso Laras ing Desa Wates Jenangan Ponorogo niki wau. Nggih. Mbak Eka ngantos goro-goro to, Mbak? Nggih. Wah, siap. Ndereke panjenengan. Nuwun sewu Mas Cahyo, wonten jawilan saking panitia ambok bilih menika ingkang kagungan Avanza AE 1266 SA warna silver, hazard lampu nyala terus. Mas sing kagungan Avanza AE 1266 SA hazardipun nyala terus, Mas nggih. Monggo. Nggih, dipadamkan dulu. Perhatian saking panitia sangat luar biasa. Mas Gareng, Mbak Eka. Nggih. Mangke perkawis Gojek kalajengaken wonten ing goro-goro. Pamundhut saking panitia mbangun Pura Kencana, tegesipun mbangun dumateng gerbang yang indah menuju zaman keemasan untuk seluruh warga masyarakat ing Laladan Wates dipun pandegani kalian Bapak Kepala Desa Munaji. Amin, amin. Saged istirahat rumiyin kula tak rerakit mbacutne gelar cerita. Nggih.